Jenengan raosaken sak menika. Alhamdulillah. Panjenengan lebet dateng menika makom. Kula nggih semendal ya. Kapundi? Raosi. Mas ya. Panjenengan ketinggal segar. Alhamdulillah berkat Allah Subhanahu wa taala para leluhur diberkahi. Kula boten saged nerusaken napa ingkang dados mukadimah. Namung niatan kula karo panjenengan monggo bangun desa kanthi sae. Kalakan leluhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.